Kon saiki sombong yo Ci yo. Kok iso ilo? Kok iso aku sombong ilo, Mas? Masya Kok Allah, awakmu aku ki redup, Mas. kok awakmu gak tahu dolen Ci, Rene Ci. Lah urung duwe sangwi, Mas. Tapi kon ro info ta? Ora. Oh ya wis nek ngono. Gak di Aku WA, kudu duwe ta, Mas? WA Vika. Oh iya. Engko ngene. Ya engko tak. WA Piye? info ngono ta. Ya ya. Info apa sih? Alah, mesti ra dibales males aku. Masa gak dibales? Oh, padha ae Mbak Vika ya WA aku ya ora tak bales padha ae. Biasanya njak ditelepon. Oh iya teleponan gue tak info yang sangat baik. Tenan ya. Iya. Ya. Apik Sangoni, pol. sangoni Mas Bendang budal. Awang ngoci duitnya kayak pacaran terus. Aku lah jomblo nyales. Saiki, Mas. Loh, ya wingi gak sido berarti. Ora, wis gak pacar-pacaran aku. Wujuk kon coba tak takok Vika. Kono ku biasa Vika biasa ero info coba yo. Wis to takono. Wis to takono, Mas. Wis aku ki ra bujukan. Ya tak takokno. Yo, nyandi bocahe turu ya. Turu Ci koyo gak diangkat deh. Ya wis ora usah tekon, wis to percaya aku wis to, Mas. Sing rambut semiran wingi gak sido. Hah? Semiran? Endi to, Cah? Cah rambut semiran iki sing ngendi? Sing ngendi to, Mas? Awakmu kok gak melok anu Ci. Apa? Oh, kelompok sapi ku apa jenenge? Ngumpuk-ngumpuk sapi, bagulan yang pasar ya. Kontes. Ora nek kontes kok kon nyapa aku ning gone pasar sapi. Lho wingi gak kontes ta wingi? Ning ngendi? Kalimantan ta nang ndi ngono gak ono ah. Wah, aneh-aneh Mas Roni ora ono, Mas. Ora ono, tak kira nang bakulan. Yo, Lanjut ya, sun ya. yo, sehat-sehat. Titip salam ke Mbak Vika. Yo, Assalamualaikum.